Harya Sengkuni. Wonten timbalan iki ngadhawuh nggih. Aman. Sak sampunipun dumugi wonten wana Duryapura. Manah kula kok lajeng kodheng bingung kados-kados boten ngertos kiblat. Pertapan Kutha Runggu menika medal pundi? Mongko wanter timbalan dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana Ngastina. Menawi kula kadhawuhan pinanggih kaliyan Pendhita Kutha Runggu Begawan Kesawa Sidhi ingkang tinanggenah. Ngasta kamulyaning keprabon Wahyu Sri Makutha Rama. Cobi paman. Paman Harya kados pundi penggalihipun nggih. Sak sampunipun kula mlebet wonten wana Duryapura menika maos kodheng. Wah. Kados entung di lor di kidul. Piye Dur? Napa mlih kula man? Wah. Kula niki napa mlih anggere griya weteng kula wareg. Mboten iso mikir, Man. Rumangsa kula kok angen-angen kula niku bunel mboten kanten-kantenan. Lah iya. Dirsasana kula Man. Kurawa sing melu pira? Dut. Kurawa sing melu pira? Sekedhik. Lho kok sithik iki. Sanese sami bolos. Bolos. Nggih, mboten mlebet. Lho kok sik ta. Kurawa kuwi cacahe iki 100. Lah nggih, Kurawa 100. Terus niku dereng sanes-sanese dereng wakile Kurawa. Lah saloke do lah nggih niku. Mboten sami dugi, sami bolos. Lah akeh ditetepke dek ingine wis wani bolos. Lah nggih niku apike mriku niku. Apik piye? Iki malah setuju. Lah nggih kula niku ngantek gumus tau jebleng sredeng. Wong akeh ditetepke wingi kok ya sepani bolos ki dah somben. Ngoten lho Man. Dijagak-jagake butuh ngoyo-yo. Ora sumbut karo nalika dek janji arep budale. Ulah kok ya iya kok. Demi rakyat, demi cinta kepada rakyat, demi negara lah belgedes. Ora ngadil. Kelakuane do kaya ngono iki. Ora ngono. Sing mbok sengene iki sapa? Nggih bala kula Kurawa niku. Kula mboten ngarani sinten-sinten lho, Mas. Tiyang Ngastina, ngoten lho. Kula niku judeg melu ngrasake ya kebangetan temen ngono lho. Kok mboten ngelingi nggih, Man? Ora ngelingi piye? Ah, dene kok ngono nek di demo kok bingung. Ora pripun? Kula nek di demo ya aja susah. Nyatane bener kok niku. Ora mesake sing reksa enten jaba. Sing jaba pager niku. Para prajurit para senopati anung-anung do ngreksa katentreman. Aja nganti eneng sing padha gegeran. Lah kok sing jero gugu karepe dhewe jajan. Wis negara arep gawa nyandi ngono lho. Ngalah aku iki rasa melu mikir. Durmagati. Lho, ah justru kula niki wong cilik, Man. Ngoten niku nggih wakil kula e. Kula nggih melu makilke, mula kula melu serik nek disepelekke. Janjine kok ngono kok. Bareng kasih nyatane kok mak pleketis. Niku jenenge nek piwulange cara kuno Lati karo Pakarti mboten nyawiji, Man. Iki cangkemmu kok iso omong ngono. Lah nggih ngoten Lati niku lambe, Pakarti niku ati, Makarti niku jumangkah tumandang. Dadi guneme karo batine karo tumindake niku mboten cocok. Ngeten. Pun nek kaya ngoten diterus-teruske pun. Mang titeni mawon. Somben mesti ora digagas karo wong cilik. Nek disepelekke aja do nesu. Lah kok malah sing muring-muring malah Durmagati. Pun kajenge. Aku dicopot tuh dadi rakyat ya malah seneng kok. Ya dicopot dadekke saka rakyat dadekke apa? Ah sapa ngerti dicopot dadi rakyat dadekke camat. Lah ya ampun kaya ngono. Anak Prabu Ngawangga. Kula paman. Pun nggih. Sampun sak menika ngaten mawon. Wana menika dipun ubyek, dipun padosi.
mangke menawi pinanggih kaliyan sinten kemawon dipun dangu kedah medal pundi menawi dateng pertapan Kutha Runggu. Oh ngaten paman. Inggih. Jayadrata wonten dawuh. Katomarma Swatama wonten dawuh Koko Prabu. Wonten dawuh Koko Prabu. Kabeh para kadang-kadangmu sak terangan. Ayo. Tut wuri laku jantraku. Golek wong kang bisa nuduhake menyang pertapan Kutha Runggu. Nggih, monggo kula dherek. Nggih, monggo kula dherekaken. Teja-teja swaleksana tejaning satriya ingkang nembe prapta ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawurian sinten sinambating wangi Raden Mansengkuni wan apa sampeyan nggih ngerti maknane tembung niku wau sing kandha sapa lho kula niku takon kalih sampeyan nggih ngerti tembunge pendhita niku wau sing kandha sapa iki guneman nek ora iso sambung. Sampeyan ngerti napa mboten ucape pendhita niku wau. Sing kandha ngerti nek aku ngerti iki sapa? Wah aku ora ngerti. Ora ngerti nek mulek. Wah mbok empun.
ngakoni bodhone ora nggih pun to, Man. Ngati-ati lho. Pripun, Man? Pendhita tuwek nggawa klangenan. Klangenan apa? Aku nggawa kethek rupane putih. Nek kula pikir-pikir malah HP ketheke niku men karo sampeyan. Wis, cakemmu. Lho, nggih kula ngerti, Man. Kethek putih niku nek mboten kleru lho, Man. Niku manut kali kondange, Man. Niku pun tau dadi dutane Rama Wijaya biyen. Critane jaman Ramayana. Sedina niku pateni buta entuk 100. Ora, sampeyan iso napa? Oh, sampeyan patih lho, Man. Kepiye? Oh, sampeyan karo mbok cilike wedi lho. Lambemu mbok rasah cerewet. Karo rombongan ora akur. Yo, Begawan. Yen kowe durung ngerti karo aku, sumurupa. Dutane Narendra ing Astina Prabu Duryudana aku nata kawangga. Narpati Basukarna ya Suryaputra ya Suryatmaja. Aku patih ingkang minulya ing Astina Kyana Patih Harya Sengkuni. Pangeran Pati ing Astina Satriya Banjar Junut Raden Dursasana. Kowe sapa penemban? Inggih. Kula menika pendhita Kriyang Kabur Kanginan kendang kebaraten kandhang langit kemul mega mboten jugan mboten longan. Mboten dongko, mboten kayangan. Alah mbok cerah gabel omahan rak ya wis suwe men. Mapan kula sadengah panggenan. Sudyamastani kula Begawan Maenaka. Begawan Maenaka inggih. Sing mburi Wanara Seta. Lha ing Sudyamastani nami kula pun Anoman. Yen ana bener arasanane adikku Dursasana mau. Iya, res. Awon-awon kula menika rumiyin prajurit Pancawati senapatinipun Sri Rama Wijaya. Lah kok saiki uripmu kok blagelayaran enten tengah ngalas nggih sak remen kula. Enten ngalas niku nggih dadi guru tumrapipun Anoman. Lho. Kowe meguru karo sapa? Kula meguru kaliyan kawontenan, meguru kaliyan kahanan. Kok ora meguru karo menungsa, kala mangsanipun menungsa niku mboten kenging dipun gego ucapipun. Ning nek meguru karo kahanan ana jroning alas muruh kekayon sing gedhe-gedhe jara-yaraya. Wuh dhateng raos manah. Enget menawi menika peparingipun Gusti ingkang akarya jagat. Cobi Kyai Patih Sengkuni nate ngendika kados ngaten apa mboten? Gadhahi pemanggih ngaten apa mboten? Walah, babar blas ora. Iki kebon sejuwele didol. Cangkem ora meneng tak tapuk serandal niku. Senengane kok ngelek-elek. Begawan Maenaka wonten dawuh. Coba yen pancen kowe mapan ana jeneng alas Duryapura iki, aku tuduhno. Dalane menyang pertapan Kutha Runggu. Kowe kudu metu ngendi? Keparingipun badhe menapa? Aku kepengin ketemu kawan Begawan Kesawa Sidi. Kagungan kersa menapa? Perkara kuwi butuhku kowe ora kena takon. Arep butuh apa karo Begawan Kesawa Sidi kuwi butuhe Prabu Karna. Wes sing perlu aku takon karo kowe tuduhno. Dalan menyang pertapan Kutha Runggu. Monggo kula dherekaken namung wonten panyuwun kula. Pinyuwun menapa? Sedaya gaman-gaman kula aturi mbongkok pun dados akeh setunggal pun tilar wonten mriki. Lho. Yen ngono kowe sujana, mboten kok nama sujana. Tiyang badhe mertamu menika pernatanipun pepakemipun kedah mboten beta gegaman. Nek Maradaya kok nggawa gaman tumbak geranggang pedang klewang niku mboten wong Maradaya, niku wong ajeng ngerampok. Ajeng ngraman. Oh, dadi kowe wis duweni rasa sujana karo aku. Mboten kok sujana, sinuwun monggo. Kula dherekaken. Menawi perlu kula suwanaken Sang Begawan Kesawa Sidi ning pusaka sedayanipun klebet wangkingan ageman panjenengan pun tilar wonten mriki kemawon. Boten-botenipun menawi tiyang wonten ingkang milik dhateng pusaka panjenengan. Mangsa patih rentuk kanggo keris. Langkung prayogi menawi patih kados panjenengan kok mboten ngagem keris. Lah kanggo apa? Mawi irus kemawon. Ngenyak. Patih kok kerise irus. Maenaka wonten dawuh. Wong sing wigati aku tuduhno.
aku larapno ana ngersaning Sang Begawan Kisawa Sidi ora gedung nglarapake aja takon dosa yen ana pendhita pikun kelakon mati dadi pakane iki man galang Pilih dodo bang mawingo-wingo netra kotak ngundaran dir Tanani rombranang pindha kembang ora warisan Parat ora pisan ora pindho ngendi papan anggere ketekan karo Kurawa digeseh digeger Prabu Karna sak Kurawane ku aja umuk aja pamer supaya kowe duwene kasekten aku aja mbok pameri perkara kasekten anu menawi jeleh bosen aku karo peperangan aku iki mung golek marganing pati wi Anoman kok ora mati-mati aku jeleh urip aja jarak perkara karo aku lho parat Anoman ora parat yen ngono kowe jarak perkara kowe golek marganing pati ayo nek iso mateni Anoman patenono aku kowe dadah jarak perkara karo Prabu Karna Dursasana wonten dawuh cekelen kethek putih Ambang Aswatama. Aja banget-banget nggonmu nyamah kawan Kakang Prabu Ngawangga. Ora noleh karo githokmu. Najan kowe iki ngaku pendhita kowe ngaku Tilasing Sinopati ujebul kethek-kethek kuwi kewan. Ngurang susila. Nepak pernah jeneng Ratu Ngawangga. Swatama ora susah dadak kowe iki ngucap. Ora tedeng aling-aling pancen Anoman kuwi wujuding wanara aku iki kethek. Kethek kuwi kewan. Rupamu bagus ning trusuren. Iki janjane ya dudu anak menungso. Ayo ngilu. Anak jarane kok kementhus. Arep apa kuwi? Prilak wiak culek mripatmu. Parat. Anoman. Ora parat. Putrane Rama Premban Begawan Durnaku sing wis tau diwulan Jayaji Kawijayan guna kasantikan panggendhaing Satur Sekti. Nek banggamu sepira?
ganjel. Hot. Ayo. Itu. Hot. Waya. Ah. Woi. Woi. Wat. Wat. Ah, jauh ya. Woi. Hot. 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 Ah. Hot. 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 Ah. Ah. Hot. Hot. Bang. Bang. What is? What? Ayo. Wah. Oh, ayah. Oh, ayah. Oh, ayah. Oh, ayah. Yan, ulo iki. Apa babu? Wah. Ulo bisa caturan. Ayo. Apa sing iso caturmu dapurmu. Naga Kuwara kadang ayu. Parat. Kumewat yo ngregem jimat. Sepira dayamu? Dayane mulo wae kok ngedel-delke. Yo! Wah. Wah, median. Hot. Wah. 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 Eh. Wah. Eh. Yo.
Sapa kowe? Jajak Werka Kadang Bayu. Jajak Werka Kadang Bayu tunggale bangcari Gajah Manuk Ula iki mau. Iya, pancen para nyata kuwi sedulurku. Ayo, rasah gumendhung malungkung Dursasana. Kowe wong kecul marucul gumugal-ugalan. Ketokno kasektenmu. Ha? Prayitna hati-hati. Cemarkaning patimu maju lak serampat hilang nyawamu kowe. wong ngregem jimat durung tau ngerti tandang kridane nata kamangka Prabu Karna Bajusena maju tabrak dong bantengan ilang nyawamu kowe. Parat
cerita pikun soroh nyawa kowe. Mati ya wis cucuk uripku ning alam donya. Upamane aku iki cilik lara gedhe temekaning pati, aku muji syukur ana ngersaning Gusti. Menungsa pitungane mung loro. Urip mati bungah susah lanang wadon. Ngrasa mejang karo Prabu Karna iblis lanang. Pedhot lambungmu. Tanding karo wong pikun, ayo. Anoman sing luwih pikun iki jane. Umurku wis atusan taun. Ayo, patenon aku parat. Mati kowe. Ah! Jayamrata imbang-imbang ana aku. Ora-orane yen tak bakal mundur secangkah nandingi kridane Prabu Karna. Ya. Aja bungah-bungah. Peh kowe lagi unggul yudamu. Pusaka ngamoga njata Kunto Wijaya Danu. Mamprung nyawamu. Prabu Karna kang kebrongot atine lan pakeme. Apa ya wis bener yen to dina iki kok ngetoke Kunto Wijaya Danu. Kuwi dhisiki keparinging Gusti sing gawe urip. Pusakamu ki metune durung dina iki. Ning kowe wis sumungah sesungaran. Kowe aja gelo yen to kowe kelangan pusaka. Ning jroning batinku aku ora bakal milik gamanmu. Ning aku mung kepengin melehake wong sing tumindak cidra. Prayitna hati-hati.
Jayamrata ayo Prabu Karna waspadakno. Aja sumungah, aja sungaran. Supaya ben pusaka permati. Pusakamu iki pusaka ampuh nanging sing gawa kuwi atine ora resik, atimu ora suci. Gamanu kuwi ora ndayani apa-apa. Prabu Karna, kowe bakal kelangan gedhen-gedhen pusakamu tak cidra. Wala dalah. Wala dalah.